Ane paling kepruso aku senengi sedulur tani bebarengan ayo padha nandur pari srengenge nyunar ngulon parani manunge ngoceh ana wit-witan aku senengi lur tani bebarengan ayo padha nandur paria Putri Lop-lop. Nah, terima kasih matur suwun. Nggih, niki Pak Lamidi. Pak Lamidi Allah Pak Lanjunungan niku ampun repot. Aja repot-repot Pak Lamidi. Ya ampun ngono ki lho. Jenengan paringi sedaya lho Pak kowe enak mengke. Ya Allah. Ya. Ngene iki lho. Jale tak Pak Lamidi. Sembarang. Wah, pokoknya sembarang nggih. Jenengan mboten request napa ngoten mboten? Mboten. Pokoke kowe nang Pak Lamidi iki. Niki nyawer. Pokoknya yang penting dhek tujuane nyawer sedekah, Nduk. Ngene lho, Nduk. Wong iki lek gelem guyu, ya. Lek gelem guyu kuwi umure mundak 2 tahun. Kuwi gelem guyu lho ya. Apa maneh lek terus wong kuwi lek gelem nyanyi. Gelem nyanyi. Umure mundak 5 tahun. Tenan iki. Wong ki lek gelem sedekah, insyaallah iki engko lek enek apa kuwi bekakala sing arep tumiba bakal sirna. Diundakne umure 10 tahun. Amin. Ngoten Pak Lamidi nggih. Pak Lamidi yo oke. Oke, Pak. Nggih, monggo. Apa Mas? Ya, diselingi duit janji gelem duit rene ndak apa-apa Mas. Sampeyan mriki Mas ya duit mriki. Sampeyan ajengi duit napa? Napa anyang-anyangen? Napa dewa tresna? Oh, Mas Samsuri. Mas Samsuri. Duit. Oh iya, monggo Mas Samsuri. Nggih. Kang pundi Mas Samsuri? Mas Samsuri, Mas Samsuri. Penekno blimbing kuwi. Aja ta. Apa? Lunyu-lunyu kok. Lunyu ndak oleh engko kepleset sakit to ya. Sakit engko. Oh, iya. Nggih, kang pundi Mas Samsuri? Monggo. Mas Samsuri, dados. Ayo Mas. Ayo. Samsuri. Oh. Tam. Oh, ngapunten nggih Bu, kupinge. Tebel wong lagan golek momongan. Niku blonjo mbayung apa badhe tindakan. Monggo. Pak Samsuri. Blonjo nang pasar bae keprawan rondo kanggoku ora pati penting paling samara masuk dalam awante ngati aja suka senadyan rondo diambil kample pupu sing nelongso sak jose monggo Pak Samsuri. Nggih, saking mriki mawon nggih, Pak. Oh, nggih. Jenengan keluarga. Napa wae lho, Pak, sing dimawon. Napa wae? Enek bakso. Bakso. Enek sate. Tak rawapet jero kene sampe biak. Kula nggih niku wau. Kula mam sate, Pak. Tak kuwek iki tibake kembangan. Ngono. Nggih, pupu sing nelongso nggih, Pak. Oh, nggih, Mas. Mas. Oh, aja om tololet lho. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe Wis kadang dirasaku kang
pasan rangken Intang nengang kosong Kowe teko gawe loro marang tresno Iki wis telanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu. Aduh deh Sepurane Mas ya. ora Aku tak apa-apa golek sing luwih suka. monggo Bang Puri budaya. Neng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya mut ning pinggir segara Sesek ning jero dodo pancing larake kepiye meneh kowe wong randuwe ojo silak hatimu marang kahananmu nambas pupus sing dosa Apa iki sadenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe Wis kadung ngerti rasaku kang mas rungokno tangisku dadi kowe lunga sangka uripku mari pasan rangke lintane angkasa kowe bisa gawe loro marang tresno Jeneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ning pinggir segara Anake sapa lho iki yo munggah ki ya. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beda ati